Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jami'il ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila ruhi almarhum Mas Sujud Suwoko bin Popo Mulyoto. Mudah-mudahan almarhum Mas Sujud Suwoko tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun gampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyidillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi zirli wali walidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughlik wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Nur Rahman, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Asmuni, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang mboten waget dalam sebat asma karimipun, saestu mboten ngirangi raos takzim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih kang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kepil, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Agung selaku camat Kecamatan Kepil saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Gading Rejo, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Te Genong. Pangapunten saderengipun amargi dereng patoso tepang Bapak Te Genong.
Bapak Tegno selaku Kepala Desa Desa Gadingrejo beserta Ketua Tim Penggerak PKK UGI Aparatur Pemerintah Gadingrejo, Bapak Sedes, Bapak Kardus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten tlatah Gadingrejo, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia, para donatur lan khususipun ingkang badhe mbayari kula. Gawe bantal kudu dipintal, bantal spray warnanya merah. Tukang jagal dudu sembarang tukang jagal, tapi tukang jagal sapi sing gawa berkah. Panjenenganipun Bapak Suharno alias Pak Pono. Soho panjenenganipun Ibu As'amah Dwi Purnami. Mudah-mudahan Agnia menika, donatur menika, Bapak Suharno utawi Bapak Pono sak keluargi tansah keparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Anggenipun sedekah kagem nolak bala narik rizki, rizki ingkang beto manfaat maslahah barokah. Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabil akhos dumateng Tan Sidiah Suryah Nahdlatul Ulama Ranting Gadingrejo. Wabil akhos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama ingkang kawula mulyakaken, Fatayat Nahdlatul Ulama ingkang kawula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, Rencang Banser Bagana ingkang kawula hormati, Rencang Garfa ingkang kawula mulyakaken, Jamaah Maulid Simtuduror ingkang kawula hormati, Ibnu IPPNU sedaya Rencang Santriwan Santriwati, Jombloan Jomblowati, Mbah Kakung Mbah Putri, sing perawan-perawan moga-moga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet rabi, sing dodo rondo hingga lulih ganti, sing tua-tua moga-moga cepet cepet entuk rezeki dan hingga lo tindak haji. Allahumma sedaya para tamu undangan wabil akhos dumateng jamaiyah Masjid Ar-Rasyid, wabil akhos dumateng Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Rasyid, keluarga besar saking marbot sak imamipun wonten Masjid Ar-Rasyid, mudah-mudahan dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Para tamu undangan ingkang berdiri jumeneng adek moga-moga imane kanthi jejeg, sing padha lungguh lenggah ngliyasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi sirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana salah satunggaling pangandikan bilih as-sawab qadru ta'ab, gedene ganjaran, gedene pahala niku tergantung saking tingkat kesulitan antuke ibadah. Panjenengan tindak rawuh wonten mriki wau pukul pinten? Tengah wolu pagi. Pun masak napa tere? Alhamdulillah. Rawuhe kasih, duduknya praktis, bokonge nglemprak sikile atis. Malah sami jumeneng adek boten keduman panggenan, boten keduman snack barangan, boten keduman snack. Nggih, mula mangkate sing kasih. Sinau sora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Dinten menika alhamdulillah keluarga besar Bapak Suharno utawi Bapak Pono sekalian sak keluargi nderek mangayu bagyo ingkang kaping sepindah dipun paringi panggenan ingkang sekeco sanget. Menika mboten usah mawi dadak booking tarub. Niki pun tarubnya permanen alhamdulillah. Jebule niki tarupe permanen karena memang jamaah Masjid Ar-Rasyid menika gede syukure ternyata Pak Suharno Pak Pono ngajak masyarakat sesarengan cinta kalih tanah air sampai alhamdulillah kagungan hajat dipun panggenaken wonten ing Masjid Ar-Rasyid. Alhamdulillah tasyakure Bapak Supono karena berawal dari latar belakang
Gusti Allah kagungan sifat Qul huwallahu Allahu As-Somad niku artine ora mawi dijaluki Gusti Allah empun maringi. Kulambali sepindah malih. As-Somad niku artine gak mawi dijaluki Gusti Allah empun maringi. Bukti nyoto. Langit tanpa cagak kok mboten ngambruki kula jenengan. Ternyata selama ini cagake langit adalah ambekane kula jenengan. Mula selama ingkang napas teng donya niki wong sing eling kali Gusti Allah derek majelis taklim, majelis solawat, majelis zikir, amongko langit tetap kokoh anggenipun dados payung rahmat merahmati kali menungsa ing alam donya niki. Gak mawi dijaluki Gusti Allah pun maringi. Bukti nyata dinten menika kula panjang sedaya napas yo ambekan. Mereka sebelah tengah. Assalamualaikum. Dumugi wingking halo. Alhamdulillah yang belakang masih ambekan. Ya berarti menungso tenanan. Ternyata ketinggal sepele. Ngapunten dalem mohon izin kali berdiri ngadeg nuwun sewu nggih. Areng niki nggih. Ngapunten sanget mboten ngirahi rasa hormat kula niki cah cilik wong wedok malih ngadeg ning ngarepe bapak-bapak. Kuatir mbok Pak Camat Pak Agung niki kula ngadeg malah beliau nderek ngadeg kan bahaya. Sungguh Pak Camat. Mula niki lah kenapa Bapak Ibu? Berkah kita semua warga Indonesia derek ahlus sunnah wal jamaah khususipun wonten Wonosobo rata-rata yang derek Imam Syafi'i leres nggih. Imam Syafi'i nambahi Gusti Allah menika nyitakake sesuatu ting alam dunya niki mboten wonten sing sia-sia. Umpama wonten sing terlahir kados kula wajahe radi kirang beruntung rapate ayu cilik ireng cunong merongos pisan. Gak usah kecil hati. Jebule Imam Syafi'i nambahi ngeten lare estri ingkang dipun wastani baligh niku salah satunya ketika maaf sudah datang bulan utawi haid. Umure bocah haid niku kirang langkung paling gasik umur 9 tahun. Berarti sakderenge umur 9 tahun kok ana cah wedok maaf keluar darah metu getihe itu dipastikan bukan darah haid. Dudu darah M, dudu darah datang bulan. Pramila menawi onten lare estri sinoso umure tesih 4 atau 5 tahun dereng haid datang bulan tapi kok didelok karo piyayi kakung sing dudu mahrome empun ketok ayu. Contoh Pak Camat utawi Pak Lurah meriksane ana lare estri umur 4 5 tahun tang sak jroning manah Pak Camat ngucap ih bocah kok ayu. Sinasa dipun pirsani menika lare 4 atau 5 tahun tapi kok sing dudu mahrome pun meriksani bahkan teng sakjroning ati meyakini kecah wedok ayu maka ketika dipun senggol kulite kecah wedok mpun saged batalke wudu. Soale napa antuke meriksani ngagem syahwat. Mula kula bersyukur lahir ting alam dunya cilik ireng cunong merongos pisan. Biyen umur 4 tahun 5 tahun kula dimek teng Pak Camat dereng saged batalke wudu. Soale merongose kawit lahir, Bu. Lho kok ngaten niku? Nggih, kan nek nderek Imam Syafi'i lanang wedok dudu mahrome senggolan tangan senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat maka batal wudunya kecuali jenengan derek Imam Malik menawi tiang umroh laki lakoni tuas
tiang haji saweg nglakoni tawaf. Maka walaupun teng Indonesia ngagem derek Imam Syafi'i, tapi menawi tenggene ngajenge Ka'bah nglakoni tawaf, sementara suami istri anggene pun lakoni tawaf, biasane derek Imam Malik. Kenapa? Karena badhe gandengan tangan anggene pun tawaf, khawatir mbok wonten sing ketriwal. What is a ketriwal? Ketriwal is a kesingsal, you know? Kesingsal is embrudut blodos. Ngebral saka rombongan ical. Biasane kagem menguatkan lanang wedok suami istri kang lakoni haji menika gandengan tangan sakwetawis. Nek kita nderek Imam Syafi'i, walaupun suami istri nikah sah menurut agama dan pemerintah, tapi lebar wudu kok senggolan kulit, tetep batal wudunya. Kok iso? Nggih. Kan bisane halal nikah mergo benten mahram. Kecuali mantu karo mertua. Mantu kali mertua senggolan kulit lebar wudu, mboten batal wudunya. Soale nopo? Mertua kuwi haram dinikahi oleh anak mantu. Walaupun suami istri pun cerai, tetap anak mantu haram menikahi mantan mertua. Lha kok wingi teng Serang Banten ana mantu demenan karo mertuane, ya Allah. Berarti mantune ora ngaji, mertuane dudu muslimat. Nek mantune ngaji, mertuane kok muslimat, mboten mungkin kejadian ana anak mantu demenan karo mertuane kebangeten. Bodoh bae mantu lanang wis diwae produk ikut doyan pabrike. Na'udzubillahi min. Kenapa kok kula jenengan derek Imam Syafi'i teng tanah Indonesia? Soale menawi derek Imam Malik, walaupun antuke batal ke wudhu niku rada enteng. Contoh Imam Malik niku menetapkan begini, yang bukan mahram lanang wedok kok senggolan kulit, maka tidak batal wudunya asalkan gone senggolan gak pakai syahwat. Cuma wudunya Imam Malik rada ekstrim. Ekstrimnya kepripun? Contoh menawi kita derek Imam Syafi'i antuke wudu nelesi sirah, asal rambut ngajeng meriki utawi rambut wingking menika ditelesi pun basah, maka sah anggene pun wudu. Kang ngaten nggih. Tapi nek derek Imam Malik anggene pun nelesi sirah ketika wudu, niku sak rambut-rambute niku kudu teles kabeh persis tiang kramas. Dados banyu padasan mantur ki sirah rada diubeng kaya ngene. Rado ekstrim. Kenapa kok wudune rado angel? Nggih, soale lek batalke wudu niku rado enteng. Gene ku lanang wedok sing dudu mahrome senggolan kulit nek boten ngagem syahwat, among kok tidak batal wudunya. Memang antuke batalke wudu enteng, tapi wudune berat. Mula kula jenengan derek Imam Syafi'i, lanang wedok sing dudu mahrome senggolan kulit pakai ataupun tidak pakai syahwat, tetep batal wudunya. Sebab nopo? Az-zuhru dalatal alal batin. Zuhir niki gambarke isine jero ati. Lah jroning ati sapa sing ngerti? Contoh Pak Camat jurung guru salaman kali kulo alasani mumpung tesi suasana lebaran Idul Fitri, mumpuni salaman walaupun aku dudu mahrome karo awakmu, batal ke wudu kan ora dosa. Batal ke wudu kan mboten dosa, Bu? Mboten dosa. Contoh jenengan lebar wudu terus ngentut, batal wudunya dosa napa mboten? Mboten dosa. Semanten ugi kula, kula pun wudu, Pak Camat pun wudu. Tapi Pak Camat ngendika, "Aki bodho mumpuni aku wis nyeladangke tangan. Ya idkhulus surur." Ngelegake ati wong aku wis nyeladangke tangan kok.
idholus surur melegak ke hati, salaman yora popo. Jebule Pak Camat antuk ke salaman setrume rodo gede. Ngone salaman nganti mak keranyas, keranyas rasane. Nah nyetrum mak griming-griming ngono kuwi. Mak sedut-sedut rasane nganti tekan wengi Pak Camat kempi-kempi mumpuni. Iki sing dimaksud kalian Imam Syafi'i antuk kesalaman padahal ngangge nafsu, ngangge syahwat nganti krasa griming-griming, rasa gremet-gremet, tapi Pak Camat ngendikan, "Yo, orang nganggo syahwat kok mumpuni sik iklan dhisik nggih. Matur mbah nonteng wingking mawon mboten apa Pak Pono, ya Allah. Wis mbayari ngladeni." Matur nembangun Pak Pono tukang jagal dudu sembarang tukang jagal, jagal sapi singgawa barokah Allahumma. Matur mbah nuwun siji loro telu alhamdulillah papat limo sak degang kelapane barangan wonten seksi perpanjatan dan permenekan klopo. Matur mbah nuwun niki 5 werni sampai 6 klopo niki anu ken gadus napa ken ge wudu niki Pak Pono, ya Allah. Insyaallah niki tanda berkah makmure Pak Pono sak keluarga iki, mudah-mudahan makmur dunya akhirate Allahumma. Nanti kula bahas bab sedikit masalah nandar Pak Pono, niki gara-gara kula cengadek malah dados temane kepanjangan. Gara-gara kula ngadek tengalsane Pak Camat, aku kan wedok Bu, aku ya ora nyono Pak Camat malah kersa lungguh teng mriki. Ngene iku tapi mboten wonten niatan mak griming-griming, mak keranyas-keranyas niku mboten wonten Bu. Pak Camat ngendikan, "Ye, mumpuni bae kegeeren. Wong aku salaman karo mumpuni yo biasa bae kok. Mumpuni arep ngadeg arep melumah yo aku biasa bae kok. Aku salaman yo biasa bae karo mumpuni. Wong aku ora nganggo syahwat, tapi kan lesane sing ngucap. Tutuke sing ngendika? Jroning ati sapa sing ngerti?" Nggih to? Mula kenapa kita nderek Imam Syafi'i jenenge lanang wadon dudu mahrome, senggolan kulit pake atau tidak pake syahwat kuwi mbatalke wudu. Mula kenapa pentinge kula pandhastaya sinaosong pun sepuh monggo lan iki Masjid Ar-Rasyid sepindah kangge salat jamaah yang kedua genderek ngaos. Maring kiai ora basa. Pulangi kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Lah sing sepuh aja basa karo sing nom, kudune sing nom basa kali sing sepuh. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad.
Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah menika grup sim tudur saking pundi nggih? Saking Pulau Saren. Alhamdulillah niki kula sawer rumin Mas, rasane tambah semangat. Nggih. Monggo-monggo direkaken nggih. Giliran nampa saweran gone nampani banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Niki santri nggih. Ya alhamdulillah tapi santri sing rada tua sithik. Kang-kang santri, menawi santri kan belajar mendawamkan selawat. Tapi menawi biduan, kata-kata biduan kan bajune seronok kurang bahan. Ketimbang nyawer biduan, mending nyawer santri. Muga-muga tambah selawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, muga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut meleng nggih, Bu. Dados niki kula kali ngadeg mboten menapa nggih. Dados insyaallah niki rada ana sekate ben rada ora nyetru Mbak Camat. Dados pangapunten sangat Pak Lurah, Mbah Kiai, Pak Kiai, Pak Supono sak keluargi. Niki kinten-kinten mangke pengawasane rampung selesai jam pinten? Jam 3. Oh, minggahe kula jam 11 langkung, mandhape jam 3 sore. Berarti salat asan salat dhuhure 3:30. Kuwi kebiasaane piyai ndampon. Dhuhur ke asaren, asar ke maghriben. Ya muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggalipun menapa Allahumma. Ternyata hajat dinten menika memang hajat pribadi. Tapi alhamdulillah hajat pribadinya Pak Pono menika dipun dukung kali seluruh keluarga besar Banser NU Ranting wonten ing Desa Gading Rejo. Pramila nadare Pak Pono niki napa? Ternyata alwadud dainun, janji adalah hutang. Walaupun utang namung sekedar tiang sepuh kandung kali putrane, contoh menawi bulan Syawal akhir ngeten niki tetep peringkat status sugih niku dipun cepeng kali cah-cah cilik. Nek bulan Syawal niku ya Allah bocah cilik sugih. Nyekel duit atusan neketan paling sithik 5.000. Cilik anakku mbiyen pas lah Syawal luyu sugih. Ya tekan sepren alhamdulillah sugih, Bu. Cuma pas cilikane kula nampa duit bodo, mak aku kan langsung nyedaki aku, Bu. Ma aku merek karo ngucap ngene iki. Ih, cah cilik mboten pareng nyepeng duit akeh-akeh. Ngene make simpeno. Kula tesi kengetan iki, lek ngendika, ngene make simpeno. Nyatane saprene ra dibalekno. Onten ibu-ibu mriki ngaten. Onten mangkat wonge. Ya Allah. Ki nembe ana ki pengajian padha ngakoni dosane dhewe-dhewe. Ibu-ibu karo kipasan ngucap, "Ye, sapa sing dosa? Padha-padha duwite bocah tapi kan nggo tuku beras." Enggih, nggo tuku beras. Tapi kan janjine alwadud dainun. Jenengan lek ngendika ngene duite tak simpen ke Pak pengatur sound system. Ini Pak pengatur sound system. Oh, Mas, ya Allah, tukang sound systeme ganteng banget. Ya Allah. Pantesan tak rasa-rasa setrume mboten teng panggung tapi setrume teng mriko, Bu. Ya Allah. Mas sound system. Nyun bantuan. Jangan ada eho di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Dados ngene iki malah jelas. Nah, kados niki kan jelas antara aku kan dan dirimu.
Matur nuwun Pak pengatur sound system, ya Allah Ibu. Cah gagah, cah bagus bentukane sae. Ki mboten nonton rasa gengsi dadi tukang tunyuk, Bu. Lho niku pentile kada banget niku. Dino-dino nunyuki pentil. Pentile sound system maksud iki ngono. Piye kok jenengan ngaji pikirane rono-rono. Terima kasih Mas tukang tunyuk pentil. Matur nuwun. Saya itu di lonyon bantuan kali Pak pengatur sound system, ampun ngagem echo, ampun ngagem efek sepedan niki karena kita persis wonten ing gedung, kathah gedung lan masjidipun dados nek ngagem echo niku malah suarane mantul Mas. Dados niki jangan ada echo, jangan pakai efek, apalagi efek samping. Wis jenengan wis udut kari medang kopi. Sound system e apik, ngopi-ngopi Mas. Matur manon Pak pengatur sound system, muga-muga sound systeme tambah laris, rezekine berkah barokah. Tukang tarub uripe sing guyub, sing dadi pedagang aja lali sembayang. Tukang sound system uripe sing tentrem, sing dadi ibu-ibu dadi ibu sing solihah, sing dadi bapak-bapak muga-muga istrinya tambah cantiknya, tambah ngajinya, tambah rizkinya, gitu maksudnya aku Bu Sartinah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih, makin iki lagi bahas apa ya penting banget nih. Oh iya. Duite bocah. Tapi kan ibu elek ngendika ngeneh duite tak simpen ke. Kok ora dibalik ke alwadu dainun janji kui utang kok tetep dereng dibalik no justru ngesuk teng akhirat bocah arep nagih karo wong tuane kui cacat cilik tak wae dalil sampean walaupun hanya sekedar ngucap janji ngeten Rono mangkat ngaji, meko lebar ngaji tak tukoke lato-lato. Bocah mangkat wong arep ditukoke lato-lato, bareng ngaji ketemu Pak Ustad seneng, ketemu kanca lewi seneng dolan bareng nganti bali, lebar isa mapan turu, isuk mangkat sekolah, nganti tekan ngesuke meneh gak nagih mergo kelalen. Ibune rata-rata nek putane kelalen kan malah seneng. Iya. Kelale walaupun sekedar lato-lato tapi keucap akate janji tetep dumugi akhirat anak bakal nagih karo wong tuane niki wonten kisah asmane Mbah Kiai Solihun saking alumni Tegal Rejo Api Magelang pikantuk dawuh saking Mbah Khudori kersane ngajine istiqomah teng dalem nggih alhamdulillah kata santri kang derek mukim satu ketika putra-putrine Mbah Kiai Solihun dititip-titipaken teng pesantren tumiba maring putra ragil putra bontot ternyata gerake rada aktif benten kali kakak Mbak Yune satu ketika putra bontote diajak jalan-jalan kalian Mbah Yai lan Bunyai Solihun dumugi teng alun-alun kota Magelang ternyata nun sewu teng alun-alun kota Magelang putrane Mbah Kiai Solihun meriksani maaf ana wong Cina nggawa mbaung cilik cara piyai mriki napa ya ngene ngendi kok rasa karo mendelik kirek aku yang ngerti Bu direk maaf baung cilik diwastani kirik lah ternyata putra Mbah Kiai Solihun meriksani wonten tiang Cina nggawa kirik kirik kayak kirik cihuahua terus kirik cihuahua niku baung cilik sing gedene mung sak kucing nek melayu niku buntute mentul-mentul wajah iki lucu banget persis kaya boneka jangan kancah cilik Bu wong-wong dewasa nek mriksani kirik cihuahua ki rasane gemes. Lah akhire putane Mbah Kiai Solihun merga dereng balih, akhire ngucap kali bunyai. Ma, tuku kirik, Ma. Ma, tuku kirik.
Bu. Saunten-untene tiang dintene dinten Ahad sore, ana bocah bengok-bengok jaluk ditokokke kire, jebule putrane punyai. Yo punyai kewirangan, putrane disentak wong Islam, ora kena ngkire. Disentak malah lek nangis tambah banter tokokke. Guling-guling niku ting tengah alun-alun. Lambak gesoliku lagi ngeses tenggene pinggir alun-alun, langsung melayu nututi putrane sing lagi nangis. Ya Allah Gus, awak mungkin jaluk kopo kok nangis anak kena ditulungi. Tuku kirek boh tambah banter guling-guling-guling niku. Ya ngesuk abah nukok ke kowe jenenge kirek. Cukup kekirik gue, tapi asal awak mau ngaji Fathul Qorib sulam taufik nambah tak cukup kekirik. Tenan bah, tenan kirik cihuahua. Merasa termotivasi, ono cita-cita yang belum tercapai. Nek ngaji iso tuku kirik, akhirnya ngaji tenanan. Tukin dalam karena memang kata santri kang mukim teng dalamnya apa ya ya solihun akhirnya putane bagi solihun kang bontot ngaos kali dewan asatid ustazah wonten ing dalam piyambak jebule bareng ngaji seneng saking senenge boten namung Fathul Qorib boten namung sulam taufik sak wonten kitab dikaji kabeh bareng nganti taunan dewasa gede akhirnya lali ora sida tuku. Jenengan guyon seneng mergo kelalen sih bocah. Benten kali bagi Solihun. Tetep kengetan kali janji bagi Solihun ngendika. Gus, awakmu wis rampung lek ngaji. Sampun ba alhamdulillah malah niki ngenjang salon derek haflah sesarengan kali para kangkang santri. Yo. Ape. Lah, saiki awakmu adus dandan sing ganteng arep tak cak jalan-jalan. Loh, badhe tindakan pun tiba maring toko kirik. Toko kirik. Maksudnya dos pun tiba. Loh, awakmu ya mesti lali biyen sak durunge awakmu kowe balik, awakmu kowe pernah nangis gontar-gontar ning alun-alun jaluk toko kirik namanya kirik cihuahua. Ning abah janji karo awakmu, ngaji dhisik nembe tak toko kirik. Lah awakmu wis ngaji saiki, Gus. Pinter lek ngaji malah ngene ngaji kitab yo nglothok. Ayo maring toko kirik cihuahua. Apa jawabane putane Mbah Kyai Solihun? Ngapunten, Bah. Bareng kula ngaos, jebule wong Islam niku yo pareng ngingu kirik. Tapi kula mboten memenuhi syarat. Mergo ngingu kirik kuwi ana syaratte. Nek mboten ngagem syarat yo mangke malah dadi zalim. Zalim karo awake dhewe, zalim karo kewan asune, yo zalim karo tangga tepalih. Pramila nuwun sewu sanget mergo kula ampun ngaos wis Fathul Qorib sulam taufik malah kangge seksi janjinipun abah dinten menika sampun gugur. Lho, urung tuku kirik kok wis gugur? Nggih, sebab kula sing akhire dados pirsa tata cara aturane wong ngingu kirik. Pramila bah insyaallah Fathul Qorib sulam taufik kangge seksi pilih panjenengan adalah tiyang sepuh ingkang netepi janji dumugi akhirat. Kula mboten bakal nagih kali abah. Tenan saestubah. Mula sing akhire nikilah kula panjang sedaya kudu paham al-waddud dainun janji adalah hutang. Mangke dugi dalem duit bodone bocah balik-balik no. Pirang tahun sampean ngono kuwi terus karo putrane Bu. Aku tekanmu yo nagih karo makku. Yo ketimbang nagih teng akhirat malah dados beban tanggung jawab kan mendinge si ditagih ning dunya isi kena dihitung. Betul. Laras maka nazar adalah janji ingkang saksine adalah Gusti Allah. Syaratnya nazar adalah ucapan pangandikan hajat sing ketika dilakoni kudu gawa manfaat maslahah gawa kesaenan. Nek nazar kepinginan Pak Supono kok sampai adalah satu ungkapan ingkang dilakoni gawa madorot gawa dosa
gawa hal sing boten sae niku sanes nadar. Contoh tanggane kula kala wingi, desane namanya Jepara, kecamatannya Binangun, kabupatene Cilacap. Putrane kawi cilik mriyang bae. Mergo ternyata tiang sepimpun ikhtiar dinon-dino berobat anake enggak mantun-mantun. Satu ketika bapak ngucap bocah tambak kering ngendingan diora mari, ngesuk janji kue sunat, lebar sunat kok meriangmu mari, tak tanggap no mesin senso kue. Ibu pirsa ngertos mesin senso, mesin geraji kayu, corong gen kula diwastani mesin senso, cara mriki sami. Lah janjine nazar nek anake lebar sunatan kok mari mriyange arep ditanggapno mesin senso. Ternyata nazare niku diijabah tenanan, lebar sunat, sunate mantun, sakite nggih mantun. Nanging bareng sakite mantun arep nanggap mesin senso, disepeker ning tangga ning diparingi pirsa. Kang, lho ya kaya ora ana tanggapan liyane temen. Nanggap muni mesin senso. Mergono sing negur, niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken malah putrane sing bar sunat ngedrop, langsung sakit malih digawa rumah sakit parah malah, Bu. Sing akhire bocete sit rumah sakit, bapake kondur langsung teng balai desa damel surat pernyataan sidane tenanan nanggap mesin senso disepeker sedina muput. Lagi enggak disepeker beserune ora patut kok disepeker sedina muput, sing brebegen tanggane nganti semaput. De'e terus pede jare alwadud dainun, janjiki utang iki tak sarutangi tenanan nggih, tapi nek wis ana sing negur bahwa kuwi nadar janjine adalah ucapan ingkang boten sae, maka kudu dikifaroti. Napa niku dikifaroti? Dibayar dendane. Contoh wis delingno kuwi nadar sing boten sae, maka disarutang kanthi poso umpamane. Ning posone ya kudu mantep. Contoh, ya Allah, dinten menika dalam guguraken nazar kewajibane kula, kula sarutang bayar denda kanthi poso 7 dinten. Umpama, berarti 7 dinten niku kudu berturut-turut ataupun di sepasinge pareng, sing penting diniatke niku adalah poso wajib nyarutang nazar. Mula nek poso sunah, contoh poso sunah Senin Kemis, jenengan tindakan tenggene daleme tangga utawi tenggene daleme Pak Lurah. Lah kok ternyata disuguhi mergo Pak Lurah seneng kerawuhan masyarakat do sami tindak daleme Pak Lurah, wis disiap-siapke masakan, jebule tamune malah poso. Maka sementara poso sunahnya dipun batalke ndak apa-apa. Tapi nek poso nazar enggak boleh. Nek poso nazar kuwi poso wajib sing kudu dilakoni, mula kudu nyiapke waktu, kudu tepat lek ngucap ngendikan, ya Allah, kula poso 10 dino arep nyarutang nazare kula, ning kudu tenanan 10 dino, kudu yakin boten pareng ngantuke ngucap setengah-setengah. Kaya contoh, ya Allah, kula arep nyarutang poso nazare kula sedasa dinten, tapi nek kuat sih wis nganggo tapi ana siye. Niku mboten pareng, harus betul-betul dengan keyakinan. Mula namanya poso nazar niki poso ingkang kedah nyelakaken wekdal. Ditambah mali, nazar niku adalah ucapan ingkang waune hukum berawal dari sunnah utawi fardu kifayah. Nek wis diucap dadi nazar hajat, amangka malik dadi wajib kudu dilakoni. Halo. Halo. Soale nuwun sewu, Bu, niki serius teng awal.
Kegarane panci Pak Supono niki hajatnya berawal dari nazar. Mula sak derenge kula ucap nazare Pak Supono, kula terangke nazar rumiyin ora ketang sekedhik, ya muga-muga nang ilmune. Amin Allahumma. Awal mula hukumnya sunnah. Sunnah niku nek dilakoni ndadekke pahala, nek boten dilakoni ora ndadekke dosa. Contoh sedekah. Ya Allah, nek anake kula ranking siji, kula badhe nyodakwi bocah yatim 17 umpama. Bareng putrane kok iso ranking siji, among kok antuke nyodakwi bocah yatim 17, malik tadinya sedekah sunah dados wajib antuke nyodakwi bocah yatim. Contoh mali fardhu kifayah. Fardhu kifayah niku satu amaliah wajib dilakoni umat muslim muslimat, tapi nek wis ana sing lakoni, sing liyane enggak nglakoni enggak dadekke dosa. Contoh bersih najis teng masjid kuwi hukume fardhu kifayah, nyolati jenazah. Tapi nek wis diucap dadi nazar, kuwi wajib dilakoni. Contoh, ya Allah, iku wong uripe biyen apik banget kari keluargane kula. Kula nek kurangan dana piyambake mesti nulung kanthi nalangi utang. Lah sak menika saweg sakaratul maut, nek panci dipun angkat penyakite, monggo ndang enggal diparingi mantun. Tapi menawi dipun kersaken sedo, muga-muga sedo husnul khatimah, kula niki sing badhe nyolati rumiyin. Walaupun pun wonten sing nyolati bareng niku jenazah kok badhe disolati, pramila sing duwe nadar wajib nyolati kuwi jenazah. Nek sampe mboten derek nyolati berarti dheweke nazare menika tesi kagungan utang. Pramila nazar niku hukum awalnya sunnah fardhu kifayah. Mboten parang-parang wajib menika dinazaraken. Contoh ngeten. Ya Allah, nek anake kula lebar ngaji kok bali waras selamat, amangka kula badhe nglakoni salat zuhur 4 rakaat. Niku sanes nazar. Soale putrane mangke kondur ngaos selamat napa mboten ing jeneng umat muslim lakoni salat, kan salat fardhu ki wajib. Lah salat dhuwur yo 4 rakaat. Among kok mboten saged dipun nazaraken. Ditambahi. Lah nazar niki tergantung kali wekdalipun. Tapi nek sing dinadaraken diucapaken berkaitan dengan sedekah ingkang berkaitan waktu, contoh, ya Allah, nek anake kula kok lahir waras selamat sehat, kula badhe akikah karo wedhus sing gedhe-gedhe. Niku sah nazarnya. Bareng putrane lahir antuke nyembelih hewan akikah, maka sing kagungan nazar tidak diperkenankan makan dagingnya akikah. Soale nek akikah niku kan sunah muakkadah ingkang berkaitan kalih wektu. Dados nek dinazaraken maka ternyata sing kagungan nazar tidak diperkenankan makan dagingnya akikah. Yang kedua, Idul Adha kurban. Kok dinazaraken? Ya Allah, nek duwite kula genep 40 yuta, kula badhe nglakoni kurban nyembelih sapi rego 40 juta. Niku pun sah nazarnya. Ya kuwi hajate nek duwite genep 40 juta dipun gantungaken kalih sunahnya nggih niku nglakoni kurban, maka ternyata ngesuk nek duwite genep 40 yuta iso tuku sapi nglakoni Idul Adha kurban, maka sing duwe nazar juga tidak diperkenankan makan daginge kurban. Kecuali nampa bagian saking tanggane niku boleh didahar, atau saking kepingine, tapi yang harus diucap dadi nazar tumbas daging piyambak monggo. Kadang-kadang kan isu teng masyarakat ngene, kue sing kurban ora kena mangan daginge kurban. Ono menek saben itulah Adha yang mesti tanglet ngaten niku teng kula. Maka nek mboten dinazaraken, justru sing duwe kurban menika wau ulih bagiane Bu malah. Tapi nek dinazaraken,
ndak boleh makan dagingnya kurban. Ono malah sing ngucap nek dereng aki kok urung iso nglakoni kurban. Ono meneh mesti niku anggere bodo Idul Adha. Kabeh-kabeh tanglete ngono. Namanya akikah kali kurban kuwi ora ana sangkut paute terkecuali putrane lahir ngepasi arep Idul Adha. Kok mpun pitung dinten badhe akikah? Lah kok ngesuke pas Idul Adha, maka yang diutamakan akikahnya dulu. Kurban nggih ngesuk malih nek wonten wekdal niku ngaten. Tapi antara akikah kali kurban ki ora ana hubungane. Dereng akikah pun badhe kurban nggih monggo. Cuma menawi kok arep bareng-bareng ngepasi Idul Adha, maka silahkan diutamakan akikahnya rumiyin. Soale nuwun sewu, menawi bocah kok dereng diakikah niku tesih teng sak lebeting gaden. Tapi kula panjenengan sedaya lebih utama nglakoni akikah nyarumiin nembe kapan wekdal ana rejeki malih silahkan panjenengan nglakoni kurban Idul Adha. Sampai-sampai tiangin pun sedo mawon arep diakikwe tetep niku dadosaken syafaat kanggo tiang sing nglakoni akikah kuwi mau dados pitulungan. Pramila kula panjenengan sedaya dinten menika alhamdulillah belajar saking Pak Pono kalian Ibu Asamah Dwi Purnami karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Kalau semanten pernah ngucap janji sing ngendikan Pak Pono sedereng ngucap nazar niku ngendikan kalih Ibu Asamah antuk ngendikan ngeten. Ayang Mbeb. Ibu Asamah jawab, "Iya Mas Al." "Onten dawuh nopo?" "Ngene Bu, aku kawit cilik kuwi uripe wis rekoso. Soale mbahku mbiyen pas aku lulus SD niku ngendikan wis ora usah sekolah nglanjut ke SMP." Ngono Pak Camat. Nah, menungso ki beda-beda ikhtiare sih Bu. Menawi Pak Camat memang dari keluarga ingkang monggo tak biayani, tak adol godhong jati. Sing penting awakmu sekolah lan ngaji. Tapi benten nasib kali Pak Pono. Pak Pono niku dititipi pesan Pak Lurah kali mbahipun, "Ora usah lanjut ke SMP. Bocah SMP ya modal lewake. Lah awakmu ki anak siji-sijine. Adimu ya wis ora ana, dadi ya awakmu kudu melu prihatin bareng. Nggone prihatin. Neruske karo usahane wong tua." Merga ngendikane nasihul ibad, usaha sing berkah salah satunggale adalah usaha neruske ikhtiare wong tua. Boten mesti umpamane bapake tukang jagal sapi, putrane kudu dadi tukang jagal sapi, boten maksude ngaten. Neruske ikhtiare wong tua. Tiang sepuh ngendikan nopo, jur kemudian anak manut bahwa itu adalah satu ungkapan yang memang doanya orang tua, maka niku ono berkae, ono maksude tiang sepuh antuke perintah. Akhirnya Pak Pono ngendikan kali Bu Asamah, "Ayang Mbeb, aku iki kawit cilik uripe rekoso, sampai dino iki aku rabi karawakmu ya tak cak urip prihatin. Ya sapa wonge urip susah kowe seneng. Jenenge susah ya mestine susah, tapi ora tak jak susah kowe, tak ajak prihatin. Prihatin kan ora mesti susah, Bu. Nggih to? Tak jak prihatin. Aku ki nggone dagang daging, dagang daging. Lek dagang daging iki mung entuk badhe 20.000. Dino iki lagi sepi banget, Bu.
iki duit rono go nyukupi kabeh kebutuhan keluarga, dua anak telu lanang kabeh. Dadi awakmu yo kudu prihatin yo iki 20.000 ngono go ngurus dapur. Apa jawabane Bu Asama? Ya Allah, Pak, ora usah mamin dadak njaluk ngapura. Aku ki demen banget duwe bojo ireng kaya sampean. Loh, duwe bojo ireng kaya aku bangga, Mak. Bangga, Pak. Sebab wong ireng kuwi akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua, anti kores. Ora gampang lecet. Lan kaping telune wong ireng kuwi ora gampang luntur, Pak. Ning ngisor lampu yo ireng. Leper kudanan yo tetep ireng, Pak. Saben aku salaman karo bapake wangsul saka dagang, aku salaman karo jenengan kerasa kaya salaman karo parut. Tapi aku yo seneng, Pak, mergo aku ngaji karo Pak Kiai. Wong angger semakin kasar kapal tangane, tanda bersih kuwi rezeki. Mulai iki 20.000 tak tampani, Pak. Insyaallah dateke berkah go keluarga. Pak Supono nangis. Terus ngerangkul Bu Asama, ya Allah, Mak. Aku ra nyono. Duwe bojo paling ayu sak ngalam jagat raya dampun. Dampun. Mergo sariawan dadi salah. Mergane aku ra nyono awakmu kuwi wong wedok sing pengertian lan kersa takjak prihatin bareng. Malah 20.000 ngono kuwi ya diwe awakmu seneng. Syukur banget iku 20.000 bisa kanggo seminggu ya, Mak. Pas Amah jawab, insya Allah, Pak. Iki 20.000 ora mung bisa seminggu tapi bisa nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender, Pak. Jebule Bu Asamah malah lebih pinter. Soale nopo? Di balik suami yang sukses, subhanallah, kagetnya. Oh, geng, siap. Jebule salah informasi. Oke. Niki lanjut malih sekedik walaupun niki salah sasaran. Tapi muga-muga dadi berkah ilmu Allahumma. Di balik suami yang sukses ada doa istri yang luar biasa. Ono satu kisah, ada lomba pertandingan dapat hadiah 1 miliar rupiah, guys. Banyak nopo akeh? Akeh nopo kathah? Kathah akeh tur banyak. 1 miliar, besti. Tapi syarat pikantuk hadiah 1 miliar harus ikut pertandingan nyemplung blumbang. Tapi blumbang dudu sembarang blumbang, blumbang isi boyo. Si nyemplung blumbang selamat dan tidak kecaplok boyo, dialah selamat dan mendapatkan hadiah 1 miliar rupiah. Pengumumannya langsung selama 1 bulan, bareng 29 dina berlalu, ora ono sing daftar babar blas. Ya iya, sapa sing arep dadi impane boyo, Bu? Tapi bareng hari tanggal 30 warga padha kumpul tenggene pinggir blumbang ngisi boyo. Tapi ternyata bukan arep nyemplung, tapi arep nonton. Sapa sing arep dadi impane boyo? Bareng hari H tanggal 30 kada sing nonton jebule tetep nihil, enggak ada yang daftar. Akhirnya panitia menghitung mundur, ditutuplah pengumumannya. 10 9 8. Ternyata ada bapak-bapak sekitar usia 40 tahun
dheweke nyemplung tanggene blumbang isi boyo mak jegur, dheweke ngelangi sekuat tenaga didukung didongani selamat sampai tanggule blumbang ora kecaplok boyo babar blas. Saananane wong ucap, ya Allah, mesti ki wong ali istighosah manakib iki. Nyemplung blumbang isi boyo ora kecathet boyo babar blas. Akhire bareng tanggule blumbang dhewe selamat nganti munggah maring podium arep nampa duit 1 miliar pemenangnya bilang stop. Aja gugupen iki duit 1 miliar diparingke aku. Kaya napa Pak pemenang? Aku arep takon, sapa sing jejek aku saka mburi? Bisane aku nyemplung ki mergono sing jejek aku. Sapa sing jejek aku? Ternyata ga ono sing aku, Bu. Akhirnya wong terdiam semuanya sampai sang pemenang bilang, "Wis, aja padha nyalah-nyalahke wong. Aku wis slamet nang aku nampa duit 1 miliar, tapi rak tak tampani kabeh. Sing 500 juta tak terima, tapi 500 juta akan saya berikan kepada pelaku yang jejek aku saka mburi. Sapa sing jejek aku? Ono sing ngacung jebule bojone dhewe." Di balik suami yang sukses ada istri yang berani jejek bojone. Tapi aja dijejek cemplunge blumbang. Lamun si lamun iso ngelangi, lho kecaplok boyo repot malah dadi rondo. Maka ternyata dinten menika memang alhamdulillah hajatnya umum. Nggih menika jamaah Ar-Rasyid dene panjenenganipun Pak Pono adalah derek kepanitiaan. Dalam arti kabeh mau niate sae menika namung ketempatan dados akhire dipun tempataken wonten Masjid Ar-Rasyid. Insyaallah sak mangke ngajine sampai jam pinten mau? Jam 3. Tenanan. Ibu kuat. Ngaji sampai jam 3 sore kuat. Bapake te masjid sanggup. Oh, bapake sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan sak tunggal pun menapa. Amin Allahumma. Tenggene penghujung Syawal jamaah Masjid Ar-Rasyid ngajak piyayine derek ngaos derek ngaji. Apa kok sampai ngaji tentang bulan Syawal? Karena bulan Syawal niki satu peringatan lek dadi menungso ngibadahe aja pas dadi hamba Ramadan tok. Saya ulang. Halo. Assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, kula khawatir Bu mbok ditinggal ngantuk. Jam-jam 10-11 niku kan lagi ngantuk-ngantuk ibu apa mulai ning kelas, ya Allah rasane mripat ki kaya telapukane bobot 5,5 kilo. Rasane arep merem mawon. Ya ngantuk sih nikmat, tapi kan anggere ngantuk kan kebangeten. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Pinter-pinter jenengan. Bu, Syawal kok pengajian dalam rangka peringatan gone ibadah ojo pas Ramadan tok. Ojo dadi hamba Ramadan tok. Mula diwastani Syawal karena Syawal niku maknane jengat. Ulang. Syawal niku maknane jengat. Napa? Njengat. Ning padha-padha Syawal maknane njengat, sing deling-eling aja njengate, Bu. Mbok konten tanggane njenengan pas mboten derek ngaos, Bu, ngaji karo mumpune entuk apa? Njengat. Waku ya didukani kali Pak Kiai. Sejarah dipun wastani njengat, ngene ku Syawal. Karena mbien teng padang pasir teng tanah Arab ono kewan diparingi ilham teng Gusti Allah. Gini ku kewan namanya unta. Unta cara piyayi mriki napa? Dalam? Unta. Cara Cilacap unta cara mriki? Kok bisane adoh temen ya? Unta.
Laras Pak Lurah. Unta. Unta. Unta niku kewan ingkang diparingi ilham teng Gusti Allah. Gini ku kewan seneng poso. Ilham niku artine kasih sayang. Ternyata unta niku ditresnani Allah, seneng lakoni poso. Mula didekek tenggene negara dengan cuaca iklim bagaimanapun, unta niku kuat untuk lakoni poso, mampu beradaptasi. Mula sekali buka poso, unta niku nek nginum ting sumur, bisa banyu setengah sumur niku entek. Mboten namung disimpen teng lambung, disimpen teng punuke. Lho niku kuat banget nglakoni poso. Jangankan bulan Ramadan, wong teng bulan lintune mawon gelem poso, apa malih ketika bulan Ramadan ternyata unta derek hormat nglakoni poso. Bareng posonya selesai, Ramadan nyampun rampung, maaf unta-unta lanang anune padha jengat. Wah. Ora percaya sampean karo aku. Ngene, soale unta niku kan kewan, Bu. Namanya kewan cuma diparingi nafsu, namung duwe syahwat. Dadi ketika unta-unta lanang wis nglakoni poso, maaf, anune jengat yo wajar. Kan kewan. Lah menungsa niki lahir mawon ahsani takwim, sak sae-saene bentuk, sak sae-saene keadaan. Luwih sempurna ketimbang makhluk lintune, wong dipun paring akal pikiran, hati nurani diimbangi iman takwa, yo lebar poso, anune aja padha melu jengat. Sing dimaksud Syawal artine jengat, walaupun ini bukan bulan puasa, tetep iman takwane kon padha jengat. Wingi bulan Ramadan full salat tarawih, walaupun ini bukan bulan Ramadan, Masjid Ar-Rasyid monggo gone salat jamaah kon padha jengah. Wingi Ramadan full tadarus Quran, walaupun ini bukan bulan puasa, tetep gone maca Quran kon padha jengah. Wingi bulan Ramadan full jenengan remen sedekah, walaupun masjid kita niki bukan bulan puasa, tetep gone padha zikir ing masjid kon padha jengat. Wingi full derek seneng maca selawat sampai iktikaf golet Lailatul Qadar, walaupun bulan ini gak ada Lailatul Qadar, tetep gone padha nglakune maca selawat kon padha jengat. Mula diwastani Syawal maknane jengat. Wis nglakoni poso 30 dino, maka bulan Syawal kita berhak mendapatkan status titel namanya Idul. Kok Idul jengat? Nek lagi darjenang, darjenang mawon. Ora usah nambah-nambahi, banter salah. Kok bisa-bisa nih dadi Idul jengat? Niku sing lagi darjenang sing ngendikan dikirane aku ora ngerti apa. Idul jengat. Mbok nganti ana tanggane jenengan ora melu ngaji. Ngaji karo mumpune entuk apa? Idul jengat. Aku ditukani karo Pak Kiai. Idul Fitri lho kok Idul jengat. Idul artinya kembali fitri niku suci, iso malik maring suci yo mergo nyuceni karo poso. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ran duwe Idul Fitri. Duwene mung alor Idul Wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Napa? Lebaran artinya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora duwe lebaran. Ye. Poso ora tuku kelambi anyar.
Lebaran corong genan kula Cilacap diwastani badak. Cara mriki? Unta unta. Badak. Tapi nek bodo kuwi asal kata dari badak. Karena bodo badak asal makna saking bada. Bada niku artine setelah. Setelah apa? Setelah poso. Berarti wong sing duwe bodo ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ran duwe bodo. Poso ora umahe dicet. Ana wong gading reja mriki ora poso umahe dicet. Onten. Mangkat wonge. Ya Allah. Nembe do ngapura-ngapuran wis gawe dosa malih sampean. Pancin bener ngendikane Allah teng hadis kuci asiyamu puasane sampean menungso baini wa bainahu hanya aku Allah dan sampean tok sing ngerti. Mula poso adalah ibadah sing ora iso cari muka karo Pak Camat, ora iso cari muka karo Pak Lurah, ora iso caper karo bojone, ora iso caper karo pacare, gak iso njaluk dinilai karo mertua. Soale poso adalah ibadah yang Allah langsung maringi pahala. Mula maaf wajah wong poso karo wajah wong ora poso kuwi padha, mboten beda Bu. Wajah wong poso karo poso kuwi padha. Saleh napa lho sing ora poso wingi pas bulan Ramadan nang jero omah mangan mendoan entuk 3.5. Metu omah mundut anduk disit lambene dilap mak sretet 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 kan supaya lambene rada ngripik. Metu saka lawang mandan karo dilemes-lemes no ya Allah. Mula nek wingi pas bulan Ramadan kok ana wong gawe story teng WhatsApp tulisane 2:30 sore lemes guys, itu perlu dicurigai. Soale wong poso ora mangan ora nginum ya tentune lemes. Ngapain gawe dadak gawe laporan? Mula wong poso karo wong ora poso kuwi wajahe padha. Kan ana lagune wingi pas bulan Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa. Yang sabar, yang takwa. Baginya dapat ampunan. Arep ditabu apura ki genae. Isti sawer. Ora pengertian. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Itulah
telah sempurna sebulan lamanya. Jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, Nabi Muhammad. Salene iki kula perbanan jenang teng mriki pancen sengajaken ngiringi kula sampai jam 3 sore mangke. Saestu napa? Minggah jam 11 langkung 1:15 mandape jam 3, berarti ngajine 3:30. Ya Allah. Kuwi ngundang apa ngontrak, Bu? Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggalipun menapa. Amin Allahumma. Sinoso Syawal sampun usai, kadose Rebo Ngenjang pun telas niki Syawalnya. Tetep niki satu peringatan bahwa kula panjenengan sedaya wingi nglampahi poso 30 din dinten karo kiai ora poso. Kenapa kok puasane 30 dinten? Tesi tenggene nasa ikhul ibad biyen Gusti Allah nyiptakaken ruh dan syahwat niku bareng-bareng. Sebelah kiri, halo. Assalamualaikum. Anu niki Ibu sing teng tengah mau mpun ngajak ngaji sampai jam 3 sore, Bu. Ikhlas. Tenanan. Ya Allah, kula iso ngukir sejarah niku mlebet tenggene rekor muri ceramah sampai 3:30. Wonten teng mriki Pak Jumat, Pak Jumat lah. Guyonan Pak Camat, anu kecletot nang kene iki Pak Camat. Maaf Pak Camat, sakdereng teng kepil mutasi saking pundi Pak Camat? Alhamdulillah teng sekretaris perdagangan. Dados alhamdulillah rencange Pak Pono nggih. Ini kan beliau dagang daging. Pak Camat wonten ing Kepil, wonten kiai mubaligh ceramah sampai 3:30. Wonten jam. Oh kados niku ya Allah. Kicamate ngiloni wargane, Bu. Ngendikan pinter ono Mbak mumpuni mangke ngono jare ya Allah. Anu Pak Lurah kula golek pembelaan Pak Lurah. Wonten teng kene Gading Rejo kiai ceramah 3:30. Milu-milu. Pak Lurah antuke ngendi kok ki senyumnya mencurigakan. Dijawab onten ketara ngapusi mumpuni dijawab boten kuatos sesuk ora dipilih meneh. Oh ngono kuwi lah modele, mboten napa-napa Pak Lurah, Pak Camat, terima kasih. Memang abdi negara kuwi ngono senenge mung perintah tok karo sing masyarakat ngawam. Yo ora apa-apa kula dados masyarakat, dados santri yo manut karo abdi negara. Kalau Pak Lurah, Pak Camat kuwi abdi negara. Kalau Pak Banser justru berkhidmat, lebih tinggi titelnya ketimbang Pak Camat sing mawar melatine 3 niku kanan kiri. Dalam tapi kan mboten lagi ngangge seragam, tetep tinggi jabatane sing berdoreng-doreng Banser. Tepuk tangan dulu. Soale Pak Camat nun sewu, Banser niku ora bayaran.
boro-boro bayaran, ngarep-arep gaji niku yo ora. Ora nganti ngangen-ngangen gaji. Pak Camat abdi negara udah sing ngarep-arep gaji. Pemelek Pak Lurah ora mung gaji sak bengkok-bengkoke barangan kok. Lagi orang elek-elek Pak, jenengan yo bolok kula Pak. Pak Camat Pak Lurah bolok kula. Lho kula yo abdi niki. Misale sing ngarep-arep amplop. Tapi titel tertinggi hari ini Pak Banser dan itu seragam tuku dewe, sepatu baret modal dewe. Jangankan bayaran gajian, kadang-kadang ngepam ngadek ngeyayar boro-boro rokok emetu. Matur nuwun Pak Banser yang sedang ngadek ngeyayar nderekaken NU, insya Allah berkah dunia akhirat. Allahumma amin. Allahumma Pak Camat, Pak Lurah ngendika ono kiai ceramah 3:30 nek mumpuni purun. Tapi kan aku gak gelem, Pak. Kecuali aku dina iki ngajine teng mriki tong, saking mriki kula tesi pindah teng Bulu Temanggung. Saking Bulu Temanggung dalu tesi teng Parakan. Lho nek ngaji niku sedinten ping 3, alhamdulillah begini resikone dadi wong ayu. Jenengan guyune kok kaya ora trimo sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Ruh kali syahwat dicipta teng Gusti Allah bersamaan. Kenapa kok bareng-bareng? Nggih, sebab ruh kali syahwat oleh Allah akan ditempatkan di tempat yang sama, gene ku teng ati. Sing akhire bareng Gusti Allah pun nyipta ruh kali syahwat, ruh ditakoni, ruh man anta? Sopo kowe? Ternyata ruh mangsuli ana abduka wa anta rabbi. Kula niki kawulane panjenengan lan panjenengan adalah Tuhan saya. Ya mantep. Aku seneng karo jawabanmu ruh. Giliran syahwat ditangleti. What? Syahwat man anta? Sopo kowe? Ternyata syahwat antuke mangsuli anta ana-ana. Lo gue, lo gue. Santri ini gaul temen ya. Nanti lo gue en barang. Iku jawabannya nafsu, jawabannya syahwat. Angkuh, anca-anca anak-anak. Sampean-sampean aku ya aku. Rasanya dadak takun-takun. Akhirnya gue setelah mangsuli. Ngono gue jawabanmu. Oke lah kalau begitu. Tak kunjara gue syahwat 1000 tahun. Goro-goro angkuh, akhirnya syahwat dikunjara 1000 tahun. Radiwe mangan, radiwe nginum, raditakoni blas. Dibiarkan begitu saja. Dibiarkan kicara piyai mriki napa? Di? Nengke wae. Dibiarkan ki apa ya? Jorke. Bahasa basa kepil dijorke. Bahasa Indonesianya dijorkan. Ini kan bahasa kepil dijorke. Berarti bahasa Indonesianya dijorkan. Bareng syahwat dikunjoro dijorkan 1000 tahun. Ora ditakoni, ora diwei nginum, ora ditakoni, ora diwei mangan. Bareng 1000 tahun dikeluarkan dari penjara, takoni teng Gusti Allah, man anta? Sopo kowe syahwat? Anca-anca anak-anak. Lo gue, lo gue. Ngeyel ya. Oke lah kalau begitu. Tak kunjoro meneh kowe syahwat 1000 tahun. Akhir 2000 tahun total dipun penjara. Ora ditakoni, ora diwei nginum, ora diparingi mangan, sampai dijorkan malih. Keluarkan dari kunjoro, takoni meneh, man anta? Sapa we? Anca-anca anak-anak. Lo gue. Lo gue. Oh, si angel ya. Oke lah kalau begitu, tak kunjara meneh kowe 1000 tahun. Akhirnya dadi 3000 tahun nanti kita kunjara. Ora diwe mangan, ora diwe nginum, bareng di tahun ke 3000 ketika dikeluarkan dari penjara, syahwat takoni mali, man anta? Sopo kowe? Anca-anca anak-anak. Ora. Goro-goro kebablasan. Bareng wis 3000 tahun nembelah syahwat menika luluh, Bu.
bareng wis lulus ora sombong, mau narap jawab anta-anta anak-anak. Tapi gara-gara wis kapok 3000 tahun dikunjoro suwe, akhir di tahun ke-3000 syahwat antuke mangsuli kanti andap asor, ana abduka wa anta robbi, kula niki kawula hambane panjenengan lan panjenengan adalah Tuhan saya. Nah, ngono kuwi wat syahwat. Nek ngono kuwi kan kepenak, jajal nek manut tek kawit mbiyen ora tak kunjoro 3000 tahun kowe. Akhire roh syahwat mpun luluh, mpun manut, langsung didokok lah teng manahe kula jenengan. Akhire berbentuk niki piyayi-piyayi kepil ingkang ayu-ayu gandeng-gandeng. Mergo napa? Ana ruweh, ana syahwate. Kula cek rumiyin mriki tengah dumugi ngandhape widuku. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Ah, berarti si ana ruweh. Saleh kok kuwatir kula. Jenengan jasa dhateng mriki tapi ruweh teng dalem lagi nyekel remote. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Halo. Tak delok ibu-ibune santri-santrine wayu kabeh. Ana sing jilbab ireng, ana sing biru dongker, ana sing brontok, ana sing abu-abu, ana sing kuning, ana sing coklat, ana sing digubet maring gulu. Ana sing brose gemantung ning janggut. Ana sing brose templek nondodo. Ana sing gelange sak lengen dinggo kabeh ya ana. Sing ale-alene sak keong-keong ya dinggo ana. Sing kalunge dawane tekan kudel nggih ana. Sampai-sampai celakane lancipe kecelurit Madura onten. Sing abange menger-menger kewaklohan ya ana. Berarti ana syahwate. Tak delok bapak-bapak teng serambi masjid teng teras masyaallah guanteng-guanteng kabeh. Oh ya ana sing dadah-dadah teng mriki. Matur nuwun Pak Taswan. Ya kaya kayane Pak Taswan ngagem peci kopya songkok, ngagem batik, ngagem koko, ngagem sarung katokan. Sarungan katokan. Si. Nuwun sewu Pak Panitia. Sarungan niku katokan napa mboten? Sarungan mboten katokan. Oh, katokan dhisik njur sarungan. Iya. Ya mbok arep nyontong Superman, Pak. Sarungan sempake ning jaba. Berarti niku mergo Superman syahwate gedhe, Bu. Lha wis katokan kok malah katokan meneh. Wis nganggo celana sempake ning jaba. Berarti kuwi gegeden syahwat. Tapi terbukti Allah mpun dokok ruh karo syahwat teng sak droning manah kula jenengan. Lengkap ana ruwe ana syahwate kok wingi pas Ramadan gak poso 3000 taun. Kenapa cukup 3 dinten? Niki karena Gusti Allah pirsa umat Kanjeng Nabi lemah-lemah, umat Kanjeng Nabi cilik-cilik. Jangankan kon poso 3000 taun, poso 1000 taun umure ora nyanda. Wong Kanjeng Nabi usane 63 taun. Jangankan poso 1000 taun, kula ken poso 100 taun kula angkat tangan. Nek nganti posone 100 taun kapan gone payu rabi? Nebe poso 30 dino ya ora pak durung payu-payu. Apa meneng kok posone 100 taun ora payu-payu rabi. Prawan tuwa. Ya Allah. Nembe ana ki pengajian jamaah ngarani bunyaine prawan tuwa. Ya Allah. Tak paringi pirsa aku bukan prawan tuwa ya, Bu. 28 taun ngesuk bulan September. Aku bisane durung nikah, bukannya durung payu, tapi belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Cuak-cuak. Sopo sih nambahi cuak-cuak. Ono santri cepet payu rabi, tapi ono santri durung-durung payu rabi. Santri sing cepet payu rabi, mergo manut karo bunyai kalian abah yai. Biasane lulus saka alumni pesantren ya jodone alumni pesantren kono. Lo cepet mune payu rabi, tapi sing durung payu rabi bukan ora manut. Santri sing durung payu rabi manute ngluwe sing manut.
Kenapa santri durung payu rabi manute ngungkuli sing manut? Soale Abah Yai ngendika, santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Kuwi, Bu. Rawan tua, rawan tua. Aku ki lagi ngabdi ning masyarakat. Bukan berarti santri sing payu rabi jura ra iso ngabdi, tetep saged ngabdi. Jangan salah, Bu. Santri niku adalah manusia-manusia sukses di masa depannya. Korono sing amin. Terlambat. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wonten kitabnya, nggih niku kitab manakibnya, menyampaikan bahwa santri orang-orang yang sukses di masa depan. Tetep amine longko. Ketara nggih bocah durung padha ngaji ning pesantren. Tak ulang sepisan meneh. Santri adalah manusia-manusia sukses di masa depan. Allahumma nek ono sing ngece karo santri, santri ngerti apa? Paling lulus ya gedadar-gedodor sarungan tok. Jawaben, santri berkah ngilmu saka Pak Kyai. Macul pinter, menek wit klopo bisa ndandani gendeng bocor kecil. Sampai-sampai ngarit pinter kesambrem bledek ke si urip. Kenapa santri sekti? Sekti mergo berkah ngilmune Pak Kyai. Tepuk tangan dulu dong buat santri. Dikirane iki si ceramah dudu santri. Santri kula niki walaupun dina-dina jadi tukang ceramah, kula niku nek seminggu ngisi pengajian sedina nek mesti ping 3 terus. 3 ping 6 pinten? 18. Tapi nek dinten Jumat khusus kula niku mboten ngisi pengajian. Mutlak kula ngaji kitab ning omah. Walaupun kula niki wis ngaji kitab, tetep ngaji kitab kali Mbak Kyai. Kadang kula sowan dalam pondok, kadang Kyai kula sing tindak gubuk kula ngaji bebarengan. Kula ndak mau ngaji materi hanya lewat internet mawon. Nek ngajine modal internet, apa sesuk ning akhirat Mbah Google arep tanggung jawab? Mula jenenge santri, niki santri niki saking pondok pesantren pundi? Darul Ulum. Alhamdulillah niki luar biasa derek seneng. Ternyata sungainya ilmu wonten ing mriki, derek seneng mergo padha ngaos padha ngaji. Santri Bu, ya Allah. Ditangleti mohon izin Bu. Santri niku arep madhep dhuwur mohon gak wani. Padahal nggih mboten nonton bayar madhep dhuwur niku gak wani. Selain apa lho santri niku adabe luar biasa. Didelok ke sarungan. Sarungan tapi katokan ya Mbak ya. Mergo Pak Panitia wong ngendika sarungan jare ra katokan. Santri ya katokan Pak, tenang nun sewu. Maka ndek delok santri niku Bu ya Allah, miftahul hidayah, kuncine petunjuk al ilmul nafi'ah. Ilmu sing manfaat niku kuncine hidayah. Mula kenapa nonton pesantren? Karena golek ngilmu kudu nganggo sanad sing cetha. Duwe ngilmu tapi ra duwe guru bahaya kebablasan, keblinger. Tapi adanya santri ngaji teng pondok pesantren, ketika sesuk santri dadi lurah, dadi camat, dadi panser, dadi tentara, dadi polisi, dadi DPR, dadi pejabat, ketika naudzubillah min dzalik arep tumindak Allah, minimal kemutan karo alma mater pesantrennya. Minimal kengetan kali gurune. Nek iskelingan karo gurune arep tumindak Allah, kasido. Soalnya nek nganti tu minta kolok, elek-elek saya pesantren, tak bisa. Mula kenapa berkahnya ilmu, manfaatnya ilmu adalah kuncinya petunjuk lan hidayah. Ternyata pun jam, wah, jam siji kurang seprapat. Ya Allah, lagi mau dalek kula pas-pasan sangat non sewu sangat. Saking mereka pindatang bulu dan terus konyon bantuan. Sakwat namis mangke kula namung derek salam takdim kagem panjalan keluarga panjenengan sedoyo samangke doa badhe dipun imame kalian Romo Kyai sumangga. Saking kula matur mbanun sangat keluarga besar Jamiah Masjid Ar-Rasyid menika panitianipun. Matur mbanun sangat Pak Panitia niki saking Jamaah Ar-Rasyid saged derek ngaken pengaosan dinten menika. Mudah-mudahan panitia keluarga besar saking masyarakat wonten ing gene dam
Ndom. Ndom pon. Sekedap yang lain ampun kondurmin, Bu. Karena niki sepina badhe dipun pimpin doa kalian Bapak Kiai. Saya itu ampun kondurmin sing lintune tesih lungguhan mriki sesarengan doa dipun imame kalian Romo Kiai. Matur nuwun sanget Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, Bapak Pono sak keluarga lan sedaya jamiah Masjid Ar-Rasyid. Mudah-mudahan sak diberi doa panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged bertemu lagi lain majelis. Amin Allahumma. Setelah pak nyalki pampuntan, usikum anapsi bitak wallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.